lupa like, comment, share subscribe channel YouTube Barongan Jepara. Buka raimu aja dibuka. Iku. Ngono lho. Ben ora ketok. Ditarik tak ditarik, ini tarik. So, iya. Iki ngene ya, Bro. Awake dhewe saka Trasa nganti tekan desa Sewan kene iki kon ngopo? Ora arti. Ya ora arti kowe ora kandhani no. Ora. Dijareni. Sopo sing dijareni kowe? Ya iki. Sopo? Salam. Alah. Kowe anggere meroy bijak ngono. Heeh. Oh berarti kowe mau jalan langsung bijak ngono. Walah, soto. Iki ngene ya, Tol. Tak kandhani. Kowe iki rak wong enom. Ya namaku. Enom lan enom. Nek wong ora ira, apa? Aduh, aduh ku lho. Aduh keplak ta. Sing jero lara no. Lara sing jero. Ora. Aduh. Maceme. Ngene ya, Dol. Awake dhewe saka Trasa nganti tekan desa. Sowan lor iki mau ditekake karo dipisan karo bapak. Gak sapa sih kaya. Wali kabeh. Bener, Ibu Siti Rodia. Oh, karo Bapak Khoiru lah kok lali aku. Lah Bu Rodia dino iki nunakno karo Bapak Khoiru. Oh. Lho teko ku lho. Ala kerti. Ala kerti sing disunakno ku anake, ora bapake. Heh, ya anake lho. Lah iya, Dek. Aku agur lho. Ane Pak Khoiru sunat meneh ra maranta. Wah. Lah iya, nek sing nanti Bu Siti Rodia ya ora apa-apa. Malah penak era. Penak. Kowe besok ya ngono. Hah? Ora no. Kowe wis sunat ta durung? Wis. Nek ngono sunat. Besok tak sikane Pak Ami kowe. Aja. Aja. Dol. Dol. Kowe sak mati nang mburi. Iya, iya. Sing penting awake dhewe. Lah, awake dhewe saka Trasa tekan Sewan iki ora mung dhewean. Antarane Bendol lan Tendemono kancane. Karo sapa? Yo karo ngomongane dhewe. Oh iya. Lah yo lali to. Ngene lho. Kowe lali ngomongmu no, Dol. Lali aku. Sapa? Singo Jabara. Lah masalah mburi Padang kok. Alas Troban. Sampengane Gondol Melayu. Terus sing kita diarani dawet kaliwat-liwat. Jalma mara, jalma mati. Apa meneh sifate menungso. Kewan mabur sadure kala tiba bisa temane pati, jalaran saking gawate alas roban temani Gondol Melayu. Lah, antarane pentolan tembem anane wani layak ana ing alas roban iki mergo apa? Kowe lali lho, lali. Bolak-balik kok lali terus ku wae. Ora arti ya. Dibawani piandel. Iki lho. Lah, iki piandel pedhol karo tembem. Lah jenenge apa? Jenenge sangut karo kudu. Lah, pancen koyo ngene, titik-titik kita make gunung bisa jumbo, segara bisa saking ngambuhe pesangkane pedhol. Lah, ini. Iki ojo kesuwen. Ayo. Para pemuda, oke, protokol sedok sanus kene. Minangka tekani sing barang ora sopan.
hati-hati akan jalan. Sangat kalau parano.